kamu sopo dhuwur ayo enggal bali yo menuhur apa meneh saka ngisor ayo ayo enggal bali yo menuhur ing mriki saking keluarga besar Satrio Jaya mboten pamer ilmu mboten pamer kabudayaan amung amung uri-uri budaya Jawa aja ndrek aja gemeter yo ya. Beten Rama iya rene aja Berno karo kuat bangsa Satria Jaya ya. Kukus duka kang kemulung ni ana ing kanista kepasane tor jarene malang-malang kutung rawe-rawe rantas malang-malang kutung tak dadi dangi silong mati didaduk medot orang wedi sapa wae mergo nganggo srana wujudipun kaeng ingkang werna abang ya iki ning antaran ya ana abang karo putih iya lolo lobah wong mati ora obah bahkan aku ora bangsa kang mateng nanging bangsa kang mentah jalmo jagat nalendro kayangan bekara ning jagat nyau nyau aku pocong aku buta kowe apa aku ulo au kowe apa aku pocong wernane abang kowe buta iya aku ulo Rontongan Eksa Rino Lakwa Nginye
kan tinggal sarambut rambut ato sabeting ati yen sejatan so pindok mimilan mintuno ayo nimas bareng ada tepi wajib nyidam saripa rayan. Ayo mas kasih tinggal katresnan samboyan yo. Ayo sambil atraksi api ya. Mario, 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 Mario.